Dipun tepangaken nami kula Pak Ismolana saking kelas 11 TPM kali. Kula ten mriki absen trampil pranata adicara temanten Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan, para sesepuh, bini sepuh, kadang kinasih, saha tamu undangan sedaya. Alhamdulillah puji syukur tansah kita aturake dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit mung karsanipun Gusti, dina iki kita bisa padha kumpul bareng ing papan sing berkah iki. Kanthi rasa bunga lan seneng nyekseni lan nderek maringi pangestu tumrap sepasang manten anyar. Kakang Raden Samnata Gota sedasa pusaka dawa ula saha Mbak Yu segawon mati. Mugi panggihaning kalih penganten iki dadi wiwitaning urip anyar ing kebak katresnan rahayu lan berkah Gusti Allah. Para rawuh sedaya, adicara sing kapisan yaiku pasrah tampi. Saking pihake penganten kakung badhe ngaturake putra kesayangane kanthi rasa tanggung jawab, kandha wis siap dadi kepala griya sing tanggung jawab marang garwane. Saka pihake penganten putri kanthi ikhlas nampani kanthi pengajap mugi loro-lorone bisa nglakoni urip bebrayan kanthi rukun, sabar lan tentrem. Mugi pasrah lan tampi iki dadi pratandha wiwitane panguripan anyar ing pinaringan rahayu lan barokah. Sakmenika mlebu acara panggih manten, yaiku patemone loro manten anyar tandha yen katresnan sejati wis kapundhut dadi siji. Kawitaning saka balangan gatal tanda loro manten padha ngicat janji tresna. Melantarake rasa katresnan sejati sabanjure ngidak endhog. Tanda penganten kakung wis siap dadi pelindung lan tanggung jawab marang garwane. Sawise kuwi penganten putri ngumbah sikil penganten kakung minangka pralambang bekti, pangabekti lan rasa katresnan sejati saka istri marang suami. Mugi kaloro tansah rukun saling ngelengkapi lan ngasihi. Saiki mlebu acara kacar kucur, yaiku pralambang panguripan budaya. Penganten kakung nuturake pituwas marang penganten putri, tandha yen suami tanggung jawab nyukupi kebutuhan omah tangga. Penganten putri nampani kanthi rasa syukur, tandha yen istri siap ngatur ngopeni lan muri-muri berkah ing paringaning Gusti. Muga tansah pinaringan rejeki sing cukup, urip makmur, barokah lan ora kekurangan apa-apa. Sakmenika mlebu acara dahar kelima, penganten loro padha dahar sak piring. Dalang bang urip bebarengan sing lengkapi sijine rukun lan gotong royong ing saben kahanan. Ora mung ngicipi panganan, nanging muga ngicipi urip bebrayan sing kudu dilakoni kanthi sabar lan legawa. Mugi Gusti tansah paring tentrem ing ati lan cukup sandang panganing keluarga. Para rawuh ingkang kinurmatan, sakmenika mlebu acara sing paling ndhereke ati, yaitu sungkeman. Penganten kakung lan penganten putri nyuwun pangapunten lan pangestu dumateng Bapak Ibu kalih. Sungkeman iki pralambang rasa syukur, bekti lan tresna marang wong tuwa sing wis ngasuh ngopeni lan ndedonga nganti tekan dina iki. Mugi pangestu saking wong tuwa dadi pepandang lan dalet uripe loro manten. Mantos pinanggih kabegjan sejati. Para rawuh sedaya sampun kalampahan sedaya runtutan acara manten wiwit saka pasrah tampi, panggih dahar 5 sungkeman ngantos pungkasan kanthi lancar lan marem ing ati. Mugi penganten loro tansah pinaringan rahayu, langgeng, tentrem lan pinaringan anak turun sing saleh lan salehah. Ora ketinggalan matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya para rawuh sing wis rawuh lan maringi pangestu kanthi tulus. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah, slamet lan kesehatan kanggo kita kabeh.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng tanggap warsa lan mugi rahayu tansah ngajeni panjenengan sedaya.